Viral curhatan ibu TKI Taiwan ini membuat orang di rumah menjadi sadar. Tak semudah itu menjadi TKI. Dan tak semudah itu menghakimi TKI. Pasti semua ada alasannya. Arep takon lur, jamane sampean proses nang PT, ya enek ora sing ngawatirno perkara uripe sampean nang PT, sangune ijik apa ora, cekelane dhuwit ijik apa ora, piye wis entuk majikan apa urung, enek sing ngawatir ning ngene apa ora. Nek aku belas ndak enek tenan wi. Neng boso wis teko Taiwan, oleh gaji. Wis, dulur iki SMS nembung dhuwit kok ora dikeni. Wis nesu. Ngebraki meja. Saiki boso wis ning Taiwan ndak gajian sugih dhuwite diutangi dulur ora oleh. Jarine peh wis sugih lali jarine. Nek ngelok-ngelokne awit jingklok tekan gitu tak omongi. Lah wong sing kerja ning kene iki nganti mecicil motone bengi tire wangi ra turu, nganti bangkane boyok ya pegel motone nganti mendul-mendul klet gak turu ngopeni pasien. Sing ngitungi duit iki lho, dulur karo tangga tamu tenang. Semoga ibu ini diberikan kesehatan dan ketabahan dalam mencari rezeki di negeri Formosa ini. Amin.